kene lho, nggih kene sing adem. Asik. Nggih kene gitaran iki cenderungan lah gitaran. Sore-sore ini penake ndak lho apa no. Nyanyi harus go kentrong ora nyanyi iki ndak. Biaya kalau di setel. Kemarin dunia terlihat sangat indah bersamamu, ini sendiri di sini mencarimu, tak tahu di mana. Bisa nyanyi pola lah, nyanyi nah, aja sing dur-dur lah. Lah nyanyi apa? Penake sing penak nek lho, nyanyi kok ngono. Nidam jemblem, iya iku gak masuk asine. Gagah nyanyi. Aku getah dalan. Oh, iki iso nyanyi ora leh kok. Lagune jam belum dak. Aku getah dalan. Iku penasaran gak getah dalan. Karek aku wah sing nyanyi aku lah pokoke komen. Lah wis ora nyanyi. Wae. Dinceng karo engkek mandak dino ora ono metu. Mbah rarah kowe ro. Yo ditakoki tenanan kok malah ngene. Aku wegah nek ditakoki aku ora mudeng. Ora mudeng yo kone nyemplung kalenan. Ya, nyemplung kalenan. Tenane. Karep pemak. Bagian langsung nyemplung. Itu nge. Wih, kula wong iku nek mah nyemplung tenan lho, padahal lho guyon. Sih tilikane isih sentik-sentik pora iku mang cah. Glok, wis urip. Glok. Hei. Glok. Hei. Ulah, golek tulungan iki. Tulung. Tulung weh. Aku iki ujune iki. Ra iso, sudah melarang aku. Sopo krak bane krak ditulung krak. Sopo? Ayo digoleki. OTW. Ayo krak. Oi, tulung weh, jengkrak weh, tulung. Oi, tulung weh. Kalau cang, iko lucak. Ana wong tiba. Weh, tulung weh. Tulung iki lho. Hei, jengkrak tulung weh. Ora kuat aku. Aduh. Gencong. Iki piye carane iso nangekno iki? Aha. Ora gelem tangi. Aha. Tangan. Aduh. Kau udah mau cuma buat. Tak doi nang dhuwur. Nang ndi? Nang dhuwur. Nang ndi? Iko lho nang dhuwur. Ayo mangkat. OTW. Ayo cekno iki. Ayo. Ora, gak iso nang ngene tak tunggonane ora ono wong. Tenan lho. Iya nang mlayu ono wong. Iya nang kae engko lho. Iya, tak paki. Aman sewu.
aja urip mang, melek uga iso. Weh, ceblok ya. Kalau mulai, nek sono sing duwe bandingan. Kasane, wong tani. Awai. Panas. Percaya padamu. Abane udah ana wong cetak trikane.